Sora! Diparingi dalan mas yen ora poke dalan Sora dur kepriye anggen kupet Sora kanca para kanca ayo padha minggir wae Sora Wayahe tangi, wis wayahe lilir. Wis wayahe bantengane Mayangkara original. Original, original. Ana apa iki? Aku bantengan galak. Mayangkara original. Dalu menika paring panglipur dumateng warga khususipun warga Sumber Nanas Pongo Blitar. Pitutur luhur jare Simbah Biyen. Wong yen rimba uripe bakal dawa. Wong yen sabar rezekine bakal jembar. Yen wong telaten besok bakal panen. Dunyane kok sansaya suwe, sansaya mulak malik. Wong lanang ora ngopeni wong wadon. Wong wadon golek senengi dewi. Nanging wong wadon sing ngopeni wong lanang. Tembung apa jariku sing jenenge katresnan dikapak-kapakne kudune ya ora ngono. Sing lanang kudune ngopeni sing wadon. Ora sing wadon ngopeni sing lanang. Apa ya bener kuwi? Wong lanang iku oke tanggung jawabe. Marang wong tuwa, khususe wong tuane wong wadon kudu iso nyukupi lahir lan batine. Ning ndi iki mang sing jenenge Memet? Sora! Memet! Sora! Sora! Awas! Badannya ngamuk! Badannya ngamuk! Badannya ngamuk, Memet! Pipil pada kowe, Met. Awas, pada nyamuk.
Ayo podo minggir, ayo podo minggir, awas bantengi ngamuk, bantengane Mayangkara original. Thank you.
Thank you.
Wayah koro. Tunggal guru ojo ganggu. Ulo satrumo saking rombongan. Paring panglipur dumateng warga. Mugi-mugi sedanten pikantuk kelancaran saking kersane Gusti Kang Maha Kawasa. Tunggal guru aja ganggu tumpal kanca aja gondo. Mayang koro original.